Jarene Mas Herman Bruno. 6. Lilitmu tahu dileboni apa ora? Iki wis tahu bolak-balik ku katakan padamu lho ya Mas ya. Tahu ku katakan padamu, wis tahu. Pas zamane ndelisip. Pas zamane ndelisip meleset nang mburi. Iku wis tahu. Wis tahu bolo, wis tahu. Wis tahu. Ceritane iki pasti goyang jeder. Langsung blusuk nang ngisore. Blus ngono cuk luwarane. Jan prepet-prepet kalau cuk. Luwar banget cuk. Piye to? Jan rasane ya dalan telek iki koyo diplekek ning ngono kae. Dalane telek iki rasane aduh, rasane ginjal. Dalane telek iku rasane piuh. Langsung koyo mengkek ngene. Bare aku langsung meleding tak mau ngono. Apa ngetokne angin lho. Kan nek bar koyo dikomposi lite ngono ki ya kok nganu lho garanganku ki kesempatan ngono. Mumpung keblasuk bablas buritan ya to. Dalan kecap dalan capar kuwi mang. Mumpung blusuk nang mburi dalan capar kuwi mang. Lah kok malah dinjok ngene. Malah digoyang-goyang dinjok ngono. Ya kene no peringisan bolo cuk rasane. Rasane jan prepet jan kurang ajar. Iso kok mburi ngono kuwi lho. Ngene. Ngono ki yo ngene. Tak metuhi takon ngambu ta mono. Ambune njejal ambune nak pura. Mbok menawa nganu cek enek sisa-sisa telek. Oh my god. Terus kan gilani yo, kon gilani. Ngono cah lanang-lanang kok do demen. Dilebokne dalan mburi. Opone sing karo mbak-mbak sing lanang macak wedok ngono kae. Ayo, kok yo demen ngono. Kok yo demen. Ngono kae jajal piye konsepe ngono kae. Konsepe piye lho konsepe? Konsepe piye? Ngono kae. Karo sisiran rambut kuda-kuda bolo. Ngono kae konsepe piye? Iki lek sing takok ya men bolak-balik takon. Nek tak jawab wis tahu ya wis tahu. Dadine begitulah. Dadine ya wis tahu. Jadi yang ngono kuwi mang. Loro enggak penak cuk ya, loro ora penak. Terus sejene meneh iku mang ya berbahaya. Adegan ngono-ngono kuwi berbahaya karena apa? Engko lek gegeden si nganu garan kon kuwi mau si kontolmu malah lek gegeden iku menyebabkan luka pantat, luka bolmu ki luka bolmu ki rusak. Engko lek rusak iku terus ya lek sikon ki ora gedhi, lek gedhine ora ya ngetet balane. Balane ora ngising. Aku tawet kono niki langsung mleding ta. Terus mari ngono ki tak koconi nganu bolongan dalan cambahku ki rusak apa ora? Apa mlungu ngono apa ora? Jebule ora. Ya ketepakan ae manuk sing tak gak gedhi njabak nek Mas Paprika. Ora ya. Ngene cilik. Ayo. Tenan dileboni Mas Paprika ora ya. Moblong kuwi kok dadakno. Arep nanti parane. Iki karo macak yo. Iki dituki krim-krim ngene iki bendak kering bolo. Bendak kering ya to. Macak sing harum. Iya to ben. Macak karuan. Ya ben Yahud lah bolo. Ya ora ngono. Lah emange sampean sing ngomong ngono kuwi tau nglakoni ra, Cuk? Sampean tau nglakoni apa ora? Apa jangan-jangan iki pecinta bol iki? Jangan-jangan pecinta bol. Pokoknya cowok sing takok nang sainem ngono ki mesti pecinta bol, mesti pecinta dalan kecap buri. Pasti kuwi. Iya, pasti kuwi mesti pecinta dalan bol mburi. Ora mungkin ora. Nek ora pecinta dalan bol ora mungkin. Wis aja ngono ya, aja lali kete, salam kete.